Paket temen uang indahnya. Aduh si bapak, si bapak. Paket ini sih mau beli bubar. Tara rengkiwa Aferi majikan. Anak bos dia kan lagi ngobor kodok ya anak. Tapi beli salah. Ume Sri Tanjung. Duh. Sampurasun mengayu. Rampes. Sakit sejaman yang ngomong kayaknya anak kamu anak tuang suling aneka tunggal lah kuno di mama Erwin rupanya kuno ya iya anak wong aneka tunggal iya benar kok dingin gak Gusti Prabu lamon awakmu rasanya samar Prabu Sulakrama ya ampun pamusti suamimu ya iya nggih Gusti Prabu agungipun pangapunten nggih iya mbok menawa kula nek ora sopan nggih Gusti Prabu lumrah lan wajar Kyai Mas ora usah berselimut di hadapan isun najan itu seorang pamimpin nggih Gusti iya. Prabu nggih menya iya riwet nang Edwin lah ki jeruk makan jeruk kene oli sameran sing aneka tunggal aku sama ini diwarna oh aneka tunggal iya kesuwun Bapak Edwin Bunda Edwin iya mangga-mangga Gusti diantur matur kesuwun ya iya kayaknya rame nih dirakin lagi ada acara apa indah nih boten wonten acara napa-napa Gusti oh iya ini cuman wow anak A.A. Ferry sekeluarga majikan nom A.A. Ferry majikan nom A.A. Ferry bayangan ya bilok-bilok ini lagi rasanya rame oke Kang Haji Toto lagi ajatan Bapak ya. Haji Toto iya bareng Mimi Haji Romina lagi ngawin akan ambul ya karo Nok Esri Nok Esri iya beres Gusti Aamule ganteng sing di Jepang dia Nok Esri nya cantik iya wayang kodwe anak imut kelingan lagi nombang kayak konon iya kadang-kadang sekelingan iya Gusti aduh ayo dalem kiki lakimu anak beli panggonan loh boten wonten Gusti lakimu lakakan jalanakan tugas pati sida bangsa lagi menjalankan tugas Gigi. Tugas sing sapa jendok indahnya tugas saking panjenengan Gusti Prabu saking isun Prabu Sulakrama Gigi. Justru kelawan kehadiran Prabu Sulakrama dengan panggonan panggonanmu rupanya najan lawas isun dipernah nengok ya tapi cukup sederhana umay sampai anak gapura nih iya sampai umay bagus kayak umay Kang Haji Toto indahnya sederhana mawon Gusti iya tapi punten satu rindok ayo gimana lamon izun bayangkan tentang rumah tanggamu 10-an tahun tapi durung diparingi dia keturunannya durung Gusti wis dia pengen dia keturunan durung indahnya hari kepengenan mah sampai dedonga awan bengi inggal dina Gusti pengen ya pengen kayak-kayaknya jadi Kak Haji Toto mah bakal rumah tangga beli dia anak wana singgabung gunung konon sih iya ya singgabung pembulanannya buat doni iya ya tapi tetap baik tetap berusaha karo ikhtiar Gusti tapi pengen dua anak mah ya pengen iya kayak-kayak pas singgabung ilanang itu dua tone gini ya A.A. Ferry gandengan pengen dua anakku majikan nom iya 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 nan tapi ngomong-ngomong du ki lawas rumah tangga kelawan Yayi Patisida Paksat apakah awakmu dua ini rasa bahagia tentang rumah tanggamu kula bahagia Gusti senang bahagia pisang senang pisang najan kawin kawan seorang senopati durung pernah digawe kecewa ning Kakang Pati. Nembe duwe laki sinopati rasane seneng kelawan bahagia. Seneng lan bahagia. Omong-omong lamun rakine siraki pamimpin. Lebih daripada bahagia. Sampeyan bisa bahagia Gusti. Iya sih. Kadang-kadang sok kesirian ning rumah tanggane wong liyan.
seorang senopati usia keluarga. Aa Embul usianya masih muda, lagi pengantenan. Tapi nasib si badan, umur wisalikur tahun durung kawin-kawin. Ya artinya ada teman jodohnya konon. Ya gagi ora Gusti. Hari rumah tangga mah kita kepengen, cuman durung ana sing disenengi. Kadang kala sing disenengi, kadang kala kita ne demen bocah duwe laki. Ya ampun, ajan demeni sing wis duwe laki, sing lengoan akeh, sing masih perawan pirang-pirang, atau pengennya milih sing randa ya ora papa. Ya tutup kaya kolon singaran cinta iku suci nok, timbul dari hati sing bersih. Najan akeh gadis pating peringis, janda kang limuda, bagi diri isun ora pernah temen wong wadon sejen. Sing mantep dadi bayangane ngati wong sing wis duwe laki sing senengi. Aduh, pemimpin kita ya masa iya. Yang demen ya sing wis duwe laki, tapi sing duwe badan mah kaya-kaya beli ngerti lan beli kerasa sian. Indane ana wong demen semene sate iki enak-enak bae rupane mah. Sampean kosi kedulen-dulen teman sampai kayane kepatiwasa demeni wong sing wis duwe laki. Iya. Bocah wadone kuwuru beli di demeni ning sampean ku Gusti. Iya puniku bocah wadone kaya-kaya kebeli kerasa kudu ana bocah demen ku. Yang melas temen ya. Iya no. Ya bener mas sampean yang ngomong ora Gusti. Bener emang ngomong sampeane ku. Arep ngomong rasane ora wani. Ya iya ya wong duwe laki. Iya sih. Priwe lamun dijodokna bae Gusti? Dijodokna karo sapa idane? Engko jaluk tulung ning Aa Peri majikan nom. Emange bature Aa Peri anak wadon sing lebih ayu. Idi percaya be ning Aa Peri mah. Wong Bandung ayu-ayu ya. Lah iya engko karo wong tertijalak sing bapuk-bapuk, sing ayu-ayu, wong tertijalak mah bagian wadon ga solot-solot dengan Gusti. Kaya-kaya kita ki Peter bakal pengen kawin karo wong tertijalak. Ai kenang apa sih Gusti? Keter wong ketijalak kok ora bisa masak no. Loh, ora bisa masak? Iya. Bisa ora ora bisa masak? Ye, bahkan jangan ka asin lekek kok. Eh, jangan ya asin ta. Ari jangan ini tadi mah beli sedap. Oh, beli. Kone bakal awan yang ngomong asin pengine binti uyai. Eh, ndak kok kone ning tukang masak e. Eh, mandengan pelayan prasmanane ki. Bocah sambi maya kian kising gawe pada sengit ning sampeyanku. Sengit nang apa sih kan? Sampeyan mah Gusti ari ngomong kuningan wong kene jangane asin. Kone diomong asin bengine ora diuyai jangane asrep. Sampeyan mah non endaka ika endak kroyok rombongane Aam pati putih kaya orang kroyok kuning ngembok di mas apa ku pada kumpul ka non. Iya. Mimiti mah tutus kuno. Iya. Sampai kaya putra tutku. Sampean mari ngomongku. Nduk. Kula Gusti. Tentune lamun isin ngomong terus terang. Iki. Jare Nduk Ayu sapa wong wadon si cedemeni najan duwe laki. Sapa kuno Gusti? Madel lakine sira langkah ya. Mungkin lagi tugas. Tanggane ado. Mungkin. Beli mungkin lamun kita ngomong terus terang pada kerungu nih tangga batur. Beli pada kerungu. Jujur. Ora saindang lang sinaloka bayi. Deng-deng gedang wawalean. Godok pace belak-belakan. Yen sedok pengen urus sapa bocah wadon sing tek demeni. Dilawani tahan-tahan setiap dinane. Kesempatan ning dinak yen dok. Suamimu langka ning panggonan. Ari kudu ngomong lan jujur, dudu wong kerti cala sing tak temeni, dudu wong lajer sing tak cintai, bakal senok pengen uruh sapa wong wadon sing wis duwe laki sing temeni ning isun awakmu wong wadon. Ya Gusti suci aja pripin kang aji wong rewel kan Gusti. Gusti Prabu demening Sri Tanjung. Aja seru-seru ngomong. Aja guyon Gusti. Ya tutup guyon Pak.
Ya ampun. Selama sirah kawin kawan pati sida bangsa. Ning batin isu rasanya cemburu nong. Kita sing demen sing awit cilik. Kita sing cinta sing awit cilik. Kenang apa sirah dikawin ni wong sejen. Marian bayar kau laki nirani ya. Ah, Marian. Pisahan bayar kau laki nirani ya. Pegatan. Pegatan. Tak warak meninggal Afiri ke? Apa sih? Iku Afiri, wong rumah tangga kau pun pegatan je. Hei, hei. Sampaian mah. Gusti, gusi, gusti, gusi, gusti, gusi. Iya, hari nyengir katun gusi ni jangan. Kenapa sih terlalu? Hei, sampun makotenan enggak ah. Makotenan pria sih aku. Sampun makotenan enggak ah. Mak boten kenging. Iya tuh. Orang oli. Wis delaki. Gusti. Iya najan wis delaki. Mater lakinya ku bawahannya kita. Iya. Ari bawahan orang pimpinan itu kudu nurut. Ya bener kuno. Meniaga Gusti punten punten punten. Iya. Pisan Gusti Prabu. Sampean mak ora ilok ngrongok na omongannya sinden. Ngomong apa sinden? Aja ilok demeni wong wis duwe anak laki. Mantep. Mantep banget kan iya yani. Kun mawangsalane sinden supaya dipai duit kaya konon. Hai kuno me. Mater ke sinden kok bakal wangsalan lakasi peta. Priwe sih. Kun bak wong nuku atensi. Nembangi mama Haji Toto bruk bayar. Wangsalane mah beli peta beli apa? Wangsalane lakasi peta aja. Ya lakasi bener lak apa sinden mawangsalan. Pokok petane lebati waya maghrib lungani sawah awalnya menggawe apa sore-sore nang sawahku bisa kabener kulo sidenku iya nene mah mulih mudik mandek layok iwak nenggak ditakoni sapa sing takoni iwak ya haji dari ini sampeyan mah hari apa-apa ku janjinya kumbang siden kin mampung senoku suara ucapan isen. Senok kelima, lamun isin kawin kerana awakku. Yang ku dingin gak Gusti Prabu. Apa sih? Kulama kaya orang percaya nih ucapannya sampean. Bisanya orang percaya. Antara guyon atau serius. Kaya orang percaya nih, masa iya Gusti Prabu Sulakraman demen istri Tanjung, istri dia kakang pati sida paksa. Justru lepakin wong ayo. Wadun pirang-pirang lakasi temen, cuman sira sawiji. Lung tulung. Riman cinta nek isun wong ayu. Ya, najan cira wis jelaki kita masih perjaka bi apa-apa. Ika aja wis tua. Aja diterima aja wis tua. Dari siapa? Ika dia lagi kesini di rumah tamu. Nok depi. Ya kulo sembarangan teman ngarani kita tua-tua. Apa man? Eh Gusti. Lamun gelem katak pilih akan riang bagian ya. Ku, ningan. Sini dewa dan bagus. Wis weru selerane dikaku. Iya. Iya dengan. Bocae sing lemu beli. Bener. Sing kering beli. Bener. Doglong cilik beli. Iya, setengah kita kono. Bocah gorlok ari turu korelo kan ngedeng ora. Ari ari turu kenjentul bocah aku. Dodok. Iya. Iya. Bari mangan gedang be bocah. Doyan gedang. Iya, barian kegulune ganti rante ning wiwitan. Bocah waduhku. Iya orang raik bocah yang hari memangan. Dirante. Dirante bae bocah yang orang. Bocah di sini dalam kutul. Hidup bocah bulak. Woh kedek. Iya. Woh ngetan. Mandul maningan jodoh ya. Gusti Prabu karo ketek. Aja watir. Lamun senok dalam kawin kertakan. Mengkosing modali kan Haji Toto. Ah, bisa nih Bapak Haji Toto sing modali. Yo katanya orang dia modal. Kone anggar bayar aperi meluan kone ku modali. Oh, ini anak surat dina. Ya serup dilunasi. Saking mimie irna, mimie irna. Utang pira. Karokan dharma biar mimie irna kino karokan dharma kini. Kuno. Iya. Iya. Kini sing sapa kana. Sapa kone ku. Oh, saking koci karang gigi. Aaperi, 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 majikan nom. Majikan nom. Nok erin, gini nom. Nok erin, bos butik. Bos? Ya, bos butik. Kanggo pengantin Aak Mulyana. Kinki bos butik ki nok erin, apa nok eri? Nok erin, nok. Bos butik ku nok erin. Nok erin. Iya.
pos butik. Ning endi butik kayak kita arep shopping. Ning kono niku karo wong bebekan. Kita shopping ya. Nok. Nggo sendok maning butik. Ning butik. Nggo Gusti Gusti kuwun mah. Ning butek-butek. Saki momong jagate wis sore. Isun jaluk jawaban kang pasti. Mengkono. Iya. Gusti Prabu. Iya. Lamun iya senyatane iku sing dirasakna ning Gusti Prabu Sulakrama. Lan nyata bener demen ning Sri Tanjung. Iya. Ampurane baik Gusti. Maksudku apa Sri Tanjung? Sri Tanjung wong duwe laki, demen abai ning wong wadon sejen sing masih lengok. Ajan demeni wong wadon sing wis duwe laki, mengkone bermasalah Gusti. Dadi sirane kukuh kelawan pendirian. Toli gaya punten kulama demen ini kakang pati sidak paksa bay. Ganteng di sinok pati sidak paksa karpakang. Ganteng sampeyan Gusti. Sugi di sinok pati sidak paksa kelawan isun. Sugi sampeyan Gusti. Kenang apa sirap ini pati sidak paksa indahnya. Karena kulanya demennya merana Gusti. Diganti demennya kumene. Wong demenana diganti keding Mamang Dul. Iya. Ya ora bisa atuh Gusti, sing arane cinta ora bisa dipaksa. Tetep maksa mengkone ora bakal bahagia. Jare sapane? Sri Tanjung. Menek dodok. Sri Tanjung saking durung weruh sejujure lan sejelase. Kenapa isun maksa? Yen isun nembe terbuka ning dina yen demen lawan awakmu najan sirawus jelaki laki nira ninggalakan panggonan pirang-pirang lawase seminggu Gusti anak kabar lan beritanya beli durung anak bejane sakit jiran jentul bayaknya lagi ngenteni siapa yang ngenteni kakang pati ngenteni lakimu oke ngenteni suamimu oke tekpai meru ning isun yen jiran nunggu-nunggu lakinya siranok laksana mengharapkan hujan di waktu kemarau yang panjang yang tidak mungkin terjadi sama sekali apa bisa isun ngomong si kaya kono apa maksudnya Gusti karena lakinya sirah beli mungkin kembali di hadapan sirah lakinya sirah wis mati ya ampun kakang pati sida paksa mati mati iya sing bener Gusti beli bohong isun jaya kakang pati sida paksa perlaya Gusti iya ya Allah kakang pati sampai yang ninggalakan Sri Tanjung lamun jirat ketundan iung dulu kawan lakimu najan jirat karena kang setia karena lakinya sirawis mati aja diketuni percuma sirat ketuni bayi Gusti kula ampun sambat sambat ora kuat ora nyanggah sambat awalan Thank you.
selintat yuk. Hentikan segala tuturan air matamu ayo. Percuma ya yuk. Ing paribasa yang tangis sana setina pinti itu. Beli mungkin wong mati mongkon urip mani. Anak apa sampai hati gara-gara Sri Tanjung kakak. Langsir aku tuh sadar bang. Kabeh manusia bakalnya diutak pati. Kematian manusia berbagai macam cara. Iya. Banyu mata ngelimbang, limbang tumi batang ora krasa sambat. Aduh, bisa nangis bae. Bisa nangis di kedunia apa nasino? Gusti. Iya. Kakang Pati si dapat sama tiku kenyang apa Gusti? Senoke takon indah itu. Orang usah merubahi. Percuma dibuka kapan terlaki di sirat selangka. Ya. Tapi Sri Tanjung pengen merubah Gusti. Pantesan lah kakak berbeja nilang kembali ke kakang Patiku Gusti. Ya. Kenang apa Gusti? Tolong jelaskan ini Sri Tanjung Gusti. Mendung kidul pun tulek ngelayung-layung banjir limpas daratan. Banyu mata melimbang, limbang. Beli sedang lan sinalok. Yen senok pengenuruh kematian mati si dapaksa. Mati ni orang wajar nok. Orang wajar pri. Orang lumrah lawong sejen. Mati ni anak sing mati. Anak sing mati ni Gusti. Iya. Siapapun yang manusia ni sing tegel mati ni kakang Pati si dapaksa Gusti. Salah apa dosa apa kakang Pati si dapaksa Gusti. Jalani bae selawas senok ikasin duwe sinar tani wong Majalengka ngatur kesuwun. Jalani nok ika mama ngajit kato bos muda e gede. Dadi sirane ku pengen meru. Pengen meru Sri Tanjung istri. Mati ne laki ne sirap di kroyok. Di kroyok. Ning pembunuh bayaran. Ning rombongan perampok mati ne. Mu perampok mau ana sing ngongkon. Sing mati ne pembunuh bayaran. Iya. Sing ngongkone ku sapa sing bayare ku sapa Gusti? Sapa manusa ning sing tegel pengen mati di kakang Pati sida paksa? Sapa Gusti manusa ne? Gusti tulung jelasaken Gusti. Sapa manusa ning sing tegel ora duwe di ati ku Gusti? Tulung jelasaken Gusti. Jadi benar pengen meru. Pengen meru Gusti. Siapa sih pamri jiwa yang suamimu? Siapa Gusti? Kone bakasan disuruh cernoke wis ya. Ajak kelingan ya. Dulu Gusti gak keupai weru kulani Gusti. Iya Sri Tanjung pengen weru. Siapa wong si ngongkon para bajak mau? Tutup wong sejir. Tutup wong kerti si ngongkon rombongan garuk mau yen senok pengen meruh ya
irik. Oplok. Sampeyan Gusti. Jare Kang Aji Toto nek kuwi patenan apa aja lakine Sri Tanjung Kamater Gaje Blesan. Sampeyan sing mati di lakine Sri Tanjung. Yeah. Gusti Prabu Sulakrama. Nun. Kakang Pati Sidapan, saya salah apa, dosa apa dari sampeyan Gusti? Mau kan kita ngomong. Kenapa sampeyan tegel mateni Kakang Pati? Bukan teman sirane di pegatan-pegatan. Cuman gara-gara sampeyan demen ning Sri Tanjung. Ya iyalah. Lakine Sri Tanjung di pateni. Ya iyalah. Sampeyan jadi pemimpin orang duweni rasa pri kehewanan Gusti. Ningen di ati nuranine sampeyan Gusti. Ningen di pikirane sampeyan Gusti. Sampeyan pemimpin orang dari pri keewan. Maksudnya apa ngomong kayak pun? Sampeyan orang duweni ati Gusti. Demen wong wadon wis duwe laki kaya laka wong wadon sejen bae sampeyan. Saking bae sirene ngerti-ngerti. Saking bae sampeyan laka sing payu sih bakal demen wong wadon sejen mah. Payu nok bakal waya mene mamangkat ing lokasi tebu-tebu ga. Payu soda karo wong edan sing beli ngerti. Sampeyan menjadi pemimpin ora bisa kanggo contoh. Tong ora bisa ngayom-ngayom ning masyarakate. Tong boro bisa jaga lan lindungi ning masyarakate, malah-malah bawahannya derek dipateni. Ya Gusti, sampean ku manusa apa, terbuat sing apa? Terbuat sing kardus obat lamuk. Sampean ku Gusti. Wis. Gusti. Wis ya, lakine harus perlu matine. Wani sehat kawin karo kita. Mau Gusti, mau. Kawin. Mau ora sakup Gusti. Kawin. Bagian laki dek kita wis mati gak demen bae kita mending laki. Sirene arep kawin karo pejaratan. Beli arep kawin-kawin Gusti. Waya edan iki laki. Enda Gusti. Waya anggur dia kasirane ku. Eca ora apa-apa Gusti. Kawin. Mau Gusti. Nggih. Mau ora sakup. Pengantenan kene. Pengantenan apa? Kayak ambul kah? Ya kan mau pantas jadi pengantin gak? Ya kita gak pantas. Pengantin anyar. Iya. Pas sampai menjadi pengantin-pengantin buluk. Gelem tak beli. Gelem apa nih sampai anakku gini? Mending-mending kawin kita marah lagi mikir laki. Ada mikir laki ini gak indah. Ningin di sekina kakang patiku Gusti. Tak buang. Dibuang di endi. Sampeyan batekel Gusti. Aja ditetangis ya. Alas botak. Bisa tenangis ya. nyebut bocah nang apa bakal leng raya kita nangis. Nih ajang mede ini kan negara tuane kok. Bapak Haji Toto nang apa senok nang apa wis pugu kenes ning laki mbak. Iya hari kun iku ndeleng raya dia pemimpin nang apa sih nok raina krowok. Nah, kayak film kenang codot. Bisa kawin ya nok. Mau Gusti aja kerja kawin beli mikiri kawin mati Sri Tanjung mah boleh ngangkur sirah enda temen Gusti artek museum makan baik ona disemuti enda disemuti gara-gara kita dewek ona ku plenakan ya plenakan apa nih mending mus gimana Gusti tolong tinggalkan Sri Tanjung Gusti ayo ayo nenek ayo kakak pati sidapas
Pantes beli bulan nang semene watone semene ku. Pantes. Wadone ayu. Lanange ganteng beli bu. Oh, lanangnya kayak ketek meteng. Pantes je Gusti, pantes jare Aperie gak kayak putu karo Bapak Tuhan nih Gusti. Jare siapa? Jare Aperie. Pantes beli Aperie pasangan kang ideal. Pantes. Tak melambaikan tangan Aperie. Ji, beli sanggup berarti. Bisa orang kuat Aperieku. Melambaikan tangan. Beli kuat kenang apa ini? Beli kuat dalam kerainya sampean. Masih bincang. Jadi siapa gelem beli? Beli Gusti. Gelem beli. Tolong tinggalkan panggonane Sri Tanjung Gusti. Daripada kita beli kelakon karo sida, bagai ngati kita mati. Lo mau ku sampean besing mati ku aja lakine kita. Jiran gelem beli dikawinku. Beli. Yakin. Yakin. Tawis. Aja nangis. Beli apa-apa. Beli gelem kawin beli apa-apa. Kita gak ngerti. Jadakan Haji Toto mabokat guru tekang jodone. Si aran jodoh pake rejeki belai dudung tangan yang menusa. Ning tangan yang kang kuasa. Bukan sirak mau kawin orang apa-apa. Ikhlas kakaknya. Mau kawin iya mau. Ya besi apa-apa. Tapi dengan satu syarat. Apa syaratnya bu? Beli kawin dia apa-apa. Tapi kakaknya lagi dia kepengenan rongani ya. Pengen apa sampean ya bu? Mau nih jumpa nih. Pengen mangan. Mau. Minum. Beli. Tuku obat serak. Orang. Pengen apa sampean ya bu? Duduk pengen makan sih enak duduk. Duduk pengen minum sih manis duduk. Kita mah pengen enggak. Kita ku pemimpinnya sewaktu beli sih. Edan. Iya. Ada kebaya-kebaya baby pengen. Coba kan Allah. Lah iya iya pengen. Apa sampean pengen kelambi mamana ning butik enok Erika? Lah. Duduk kelambi no. Hari kuno nudingnya manage. Kita mah pengen gang. Kuno. Jadi gaya edan pemimpinnya kita mah. Duduk lambi aja sih dipengen iku. Pengen ngerok batik. Kanggo apa coba pengen rok batik ku? Lah. Sampeyan pengen rok batik. Duduk. Ari kono. Duduk kelambi duduk. Duduk. Duduk rok batik duduk. Duduk. Kita mah pengen gak. Nyungita. Jari gelo sampai pada belaratan iku. Belaratan dah beras. Dua poli mana yang dagak mau poli saweran. Ku kita mah pengen gak kuat. Jadi pengen barangnya Sri Tanjung. Oh iya. Ya ampun Gusti. Iya. Pemimpin macam apa sampeanku? Apa sih? Sing pengen ngerobokin yang keluarganya bawahannya sampean dewek. Ada maning dia ke bawahan kita mah mertua dewek kata kerobok. Pantes. Iya. Mau ku aja jadi pemimpin yang Sindurejo maning sampean. Apa sih? Jadi pemimpin yang Karangsubung bae. Lagi apa yang gak lagi? Sengit suwe-suwe ya. Nek. Beli bakal. Gelem. Beli gelem. Yakin. Sunya bagian gak mati. Sri Tanjung menyusul kakang pati. Daripada kokon layani sira. Bener ucapan si Tanjung kaya konong. Ya bener. Menusa tergantung ucapan nok. Sehingga ucapan itu doa. Ya dia pengen mati mangsa wulungan. Tapi ingat, sadurunge sira mati, tempat ini lah orang lian. Tak canda, tak perkosa nih kene sira. Gusti, tolong burung akan niat sampean. Dibuka. Mau beli satu. Dibuka. Aja Gusti. Tolong tinggal akan Sri Tanjung. Mangsa arah duluan paling dalam. Bapak Haji Toto. Dibuka. Mau. Dibuka. Beli sanggup.
dibuka. Ya Dewa Murbaning Jagat, bener-bener gawe kaget maring isun. Ora disangka, ora dinyana, ternyata nyata-nyata ini memang sira sing kurang ajar Sri Tanjung. Kakak Pati, tolong Kakak Pati, tolong anak Sri Tanjung Kakak Pati. Oh, sampean masih urip Kakak Pati. Masih urip sampean. Merasa kaget lantaran si Dapaksa masih urip. Merasa kaget Sri Tanjung. Kaget. Lantaran rencananya siram bayar kape Brongocora, bayar kape bangsane begal kokon mateni sun, gagal rencana siram Sri Tanjung. Apa maksud ucapan sampeyan Kakang Pati? Masih pura-pura beli ngerti. Banget ora ngerti. Awale isun ora percaya anane begal ning Gunung Bromo. Singan dikamaring isun bahwasane bangsane begal mau dibayar ning sira Sri Tanjung. Ya, pamrih lawan isun Sidapaksa. Tapi setelah kedadian ning sajerone istana, kesawang sira maju ning ngarep. Coba-coba berbuat singgalagati maring Gusti Prabu Sulakrama. Ditaroningen di harga dirine sira dadi wong wadon Sri Tanjung. Kakang tulung. Tolong sing percaya ning Sri Tanjung. Sri Tanjung orang ngerasa berbuat kaya iku Kakang. Yayi, ampura Yayi. Ternyata bukan dikayakin kejadian. Hari kita mau beli ngerti. Berarti jelas kelawannya tak ambil weru. Kerak terapi nih Yayi Pati. Apa kayakin kejadian? Setiap drengung lanang ganteng pengen mungkin. Ya ampun, untuk kita untuk kita tak canda, tak tutupi. Doyan lanang ya rapi ya. Aduh. Sedurunge agungipun pangapunten Gusti Prabu. Menawa garnaisun wis berbuat kurang sopan kelawan panjenengan. Beli apa-apa. Tapi sapiannya beli apa-apa Gusti. Ya untuk kita masih anggo celana. Memang mau kejadiannya priwe. Menang Sri Tanjung. Menang pesek, goblok, jahat jirani wadun gatel. Jelasakan maring isun Prabu. Kita kan ulat is, Yayi Pati mene. Oh, menti sun laki nirane, oh, laka jelaki dinas. Jari dia makar kokon tugas. Paingan ke paingan. Rabi niraku, delong raya kita kumendeli, gua hibli. Kaya nemah, terus kita kumpar laka siran ke permisi balik mani ya wujud lah kaya Yipati ini mah permisi ditarik tadi Gusti yang ngomong aku kok tinggi ada garis balik kita kan kenapa sun dikeret man padi jelima jelimut cuek-cuek aku tangannya ke gerayang-gerayang memiak pipinya kita aduh jadi kamu seperti yakin seperti kula cukup Sri Tanjung cukup pengsek. Lanjut Gusti terus ku aduh jadi pimpinnya Gusti ku je bagus temen yang ngomongnya ku terus ngomong ku makanya Gusti je kula ku je rumah tangga kau lakainya kula ku je wis miri we kula ku je simpan gaji temen yang gajin sampean kita kan ngomong bohong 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 Kak Mas menang Sri Tanjung diam sila diam wani sekian mau bagian sila pemimpin gak pemimpin macam apa hari kayak konon mah you
Sri pimpin jawang kayaknya renyur. Sri Tanjung, sadar beli lagi ngomong karo siapa Sri Tanjung? Sadar Kang Mas Pati. Siapa sih yang ngiringan ya Kakang? Gusti Prabu. Apa nih Kakang? Pemimpinnya sampean. Gusti Prabu kenang karma. Sudah lama. Bener-bener wis beli waruning bebener Sri Tanjung. Sing beli waruning bebener kukiyen Kang Mas Pati, tolong sing percaya Kang Mas Pati. Ning sawah ngendi panjen? Pokoke ning sawah. Terus ku ngomong. Anapa sih sing kene tidak kita ku? Gusti je, ulaku je. Ning batin mah je, mantas seneng aja kelakon karo sampean. Kita kan ngomong. Eh, sing ngene sirahi wong laki. Kari-kari. Kita nang meneng bakul dicandak padha to. Batin. Di batinna. Petaka ora anu, glimpang. Kita melimpah. Mau kau urukan? Jadi mau sing di dalam ning isun iblis salah Gusti. Iya. Ternyata memang nyatanya Sri Tanjung pengen merkosa Gusti Prabu Sulakrama. Kaya kono. Mikir. Sri Tanjung beli disangka Wandan ayu beli sesuai kelawan sikap si Raya. Bagus sekali. Masih kurang apa Kakang Sida Paksa? Masih kurang apa Kakang Dadilaku? Masih kolu banyak menusa kaya konon sih. Sekudua sampean bisa ngomong mengkonon sebenarnya kudu bisa mikir. Punten Kang Mas Pati. Kulaku karo sampean bega kadang-kadang ake beli kiyang nih. Apa maning karo sing lainnya bisa kaya konon Kang Mas Pati? Tolong mikirnya mono sampean nih Kang Mas Pati. Apa sing di dalam ring sampean mau ora pada karo sing ana ning pikirane sampean. Tapi bukti wis ana ning ngadepan mata Sri Tanjung. Beli mungkin lamun Prabu Sulakrama sing tujuane pengen merkosa ning badan ira. Tapi kon kenang apa ana ning isor Sulakrama? Apa Kang Mas? Ya kadhe udah Kang Mas. Ora, ora. Ayo jarene. Ya. Pengen karo wong wis duwe laki. Ya, ayo. Ayo, jare demen ning wong sing wis duwe laki. Wanine bakal laka lakine bae. Bakal ana lakine beli wani, dudu lanang sira. Ayo jare pengen merkosa. Oh, weruh. Oh. Ayo sira, ayo buktikna. Oh, weruh. Memang iya sing wadone sing gatel mah. Wong lanange meneng bae sira sing nyirek-nyirek bae Sri Tanjung. Dudu mau konon mau makaya banteng amuk kudu kakak posi nyeruduk ning Sri Tanjung ku kakak. Kereku wis aja ngomong kaya konon enjah kira nyusul baturi ya sing lagi kurang nak masukan ta aja ngomong kaya konon bagian raine sirai padaga Sri Tanjung kaya dirauti banyu kecomberan Kakang Pati Sida Paksa. Mas Pati. Awake sakit gara-gara dibanting nama mau. Mendepan mudar delat maningka. Sakit suwene aku. Omong-omong baik emang urusan rumah tangga sira. Panjenengane istirahat Gusti. Iya. Masalah Sri Tanjung tanggung jawab kula sing dadi lakine. Iya. Tapi kula pisan maning nyuwun pangapura Gusti. Lah papa. Bokat trapi kulane beli sopan karo panjenengan Gusti. Wis wedhus sing pengene kebocok kula doyan lanang kono. Tapi sampeyane beli demen ning rabi kula. Oh, boro-boro sak ngapane. Temenan beli demen karo Sri Tanjung. Mangga Gusti. Mangga Gusti. Istirahat sing tenang Gusti. Mangga. Sing tenang. Istirahat Gusti. Sumangga Gusti. Apa masih larak lirik bak Bapak? Sampean ku jare pengen istirahat Gusti. Hati-hati sirane. Maksudnya galak ora pingiraku. Weruh Gusti. Ayo, maman. Maman ta, maman. Hari ngomong bocah uwenku. Sri Tanjung. Kang Mas tolong sih kerja. Kita mau kerja teman. Kerja kita mau disiraku.
garap alasan sing kaya ngapa maning Sri Tanjung. Kang Mas Pati, Sri Tanjung garwane sampeyan Kang Mas Pati. Masalah perselingkuhan, lamun memang sira wis ora naruh demen karo isun Sidapaksa. Ora mantap ka dia apa tinggal terus terang. Tapi siji sing gawe kacawak lawan isun Sidapaksa. Kok bisa-bisa wong wadon sing katone kalem, sing ngomongnya demen bakal setia kalawan isun Sidapaksa. Bisa duwene pikiran kerja sama karo bangsane garong, kerja sama kelawan Brongocora. Tujuane pamrih kelawan Yawan Isun. Pengen mati nisun sing jadi laki sira, tegel sira Sri Tanjung. Sri Tanjung sama sekali orang rasa berbuat kang kaya iku Kang Mas Pati. Kanggo apa Sri Tanjung ngongkon Brongocora, ngongkon pamrih ning patine sampeyan? Kanggo apa Sri Tanjung Kang Mas Pati? Percuma Sri Tanjung. Alasan sing kaya ngapa? Bukti wis ning adepan mata nisun, termasuk kabeh priagung sing ana ning Sindurejo. Tegakaken hukum Gusti. Sing arane hukum ketu kudu tetep ditegakaken. Apa maning isun nyandang jabatan pepatih ning Sindurejo? Apa maksud percuma tak eman-eman, percuma tak melas-melas Sri Tanjung. Mulai detik iki sesuai hukum sing berlaku ning Sindurejo. Sapa wong wadone sing wis nodai ning rumah tanggane, sing wis selingkuh karo wong lanang sejen, siji hukumane kudu dihukum mati sira Sri Tanjung. Kakang Pati Sidapaksa, lamun iku sing wis jadi keputusan sampean. Sampean ora percaya ning Sri Tanjung garwane sampean dhewe. Rasa larang kecewa dirinya Sidapaksa tekan. Padahal laga niat Sri Tanjung ya nanti cinta kita wong loro. Laga niat Sri Tanjung gak berharap yang sampean. Tapi lamun iki sing wis jadi kepastian. Sri Tanjung rela dihukum najan ora salah Kakang Pati. Tapi Sri Tanjung duwene jalukan. Apa sih tadi pinjalukannya sira Sri Tanjung? Padahal Sri Tanjung dihukum aja ning sejroning tempat panggonan Kakang Pati. Maksud saliramu? Bagian Sri Tanjung dihukum ananging gawan Sri Tanjung ning alas Setra Gandamayu. Karena iku tempat pertama kita wong loro ketemu, jadi pengen ning tempat ikulah Sri Tanjung pisah aduh kelawan sampean Kakang Pati. Tempat pertama ketemu antara Sidapaksa kelawan Sri Tanjung bakal jadi saksi. Sapa sing wis nodai hubungan cintanya kita wong loro, iku sing bakal kudu tanggung jawab. Kabeh priagung Sindurejo, aja buang waktu, seret Sri Tanjung ning alas Setra Gandamayu. Dibungkus kelawan lawan putih. Ayo nyung dikerodongi karo lawan putih. Ya Dewa sangkan parane duman. Banget ngerasa lara dirine isun Sidapaksa. Kesetiaan dan pengorbanannya kabeh isun Sidapaksa dibales kelawan rasa lara karo sira Sri Tanjung. Kang Mas Pati Sidapaksa, padahal Sri Tanjung wis ngucap jujur, tapi sampean tetap ora percaya. Ingat Kang Mas Pati ning pesen terakhir Sri Tanjung. Lamun Sri Tanjung wis perlaya, terus getia Sri Tanjung mambune amis. Berarti jelas lan kebukti Sri Tanjung salah. Ananging sebaliknya Kang Mas Pati, lamun matine Sri Tanjung getia mambuami, berarti kebukti Sri Tanjung ora salah Kang Mas Pati. Iku sing dadi sumpah ya sira Sri Tanjung. Lamun memang iku sing dadi ucapan lan pesen terakhir sira Sri Tanjung, pangatek buktikaken salah apa beli dirine sira Sri Tanjung. Ampura Sri Tanjung buat ada salah. Siap pembunuhan. Lawan apa dah hitungan ketelu. Satu,
Jepang purane pokat isun duwe salah. Dua. Selamat tinggal ya Mas. Tiga. Kok bilang? Iya. Kula gadha usul Gusti Pati, sawise garwa sampeyan dibunuh hilang nyawane, jenazah dipriwekaken kene Gusti supaya blidadi lan sia-sia jenazah istri Tanjung ning sejerone alas setra Gandamayu ada sumur tua kebrusaken anjingaken jasad istri Tanjung ning sejerone sumur tua mau. Prajurit diangkat jenazah. Diangkat dikeburaken ning sejroning sumur tua. Ya Dewa Jagat Betara, ya Dewa, aduh ampun Gusti Pati, kenapa sesampune jenajahe Sri Tanjung dikeburaken ning sumur tua, apa sing terjadi Pak? Ternyata banyune campur getihe Sri Tanjung, mambune wangi Gusti. Mambune wangi kan? Mambune wangi Gusti. Ya Dewa Sakan Murbanen Jaga. Dadi temenan banyu sing wis campur lawan getih Sri Tanjung, mambune wangi. Mambune wangi. Berarti pertanda Sri Tanjung kubeli salah. Boten sawun Gusti. Astaga ya Dewa. Ya Dewa Sakan Tuhan. Berarti salah keputusan isun sida paksa aman. Pun. Tangisana sedina ping pitu yen wong wis mati mangsa uripa maning. Jaluk pangapurane Sri Tanjung. Sesampune Sri Tanjung mambune ki wangi berarti beli salah. Priwen jenajahe apakah diumbaraken ing sajerone sumur tua apa diangkat dikubur ing Taman Pahlawan? Sedurunge jasad Sri Tanjung diangkat aja sampai sia-sia segala pengorbanan istri Tanjung negakaken rela ragalanya wanita dadi korban ning kene isun bakal ninggalaken kenang-kenangan paman Pati. Maksude panjenengan badhe nyukani tapakan mangga saksenana maring sampean kabeh priagung lan prajurit Sindurejo, tolong benjang ramening jagat getok tularaning anak putu kanggo kenang-kenangan lan catur jinarita kedadian biyen anane jasad Sri Tanjung sing mambu wangi ning sejerone alas setra Gandamayu. Inggih. Benjang lamun alas setra Gandamayu bakal rame, bakal dadi pemukiman, bakal teganti arane. Apa kuno sing maune alas setra Gandamayu teganti kelawan aran Banyuwangi. Sehubungan membuktikan kebenarane Sri Tanjung yen ingsun bersalah getihe mambu amis, yen ingsun ora bersalah getihe mambune wangi. Ternyata mambune wangi, mulane panjenengan ngupai tapakan benjang rameng jaman alas setra Gandamayu lamun dadi desa lamun dadi kota aranana Banyuwangi. Kula saksini paman tumenggung prasen. Inggih. Wis jelas lan nyata lamun kabeh kedadian iki akal-akalan belaka. Sebenere sing dadi sutradara dibalik kedadian pian dudu wong sejen dolalen. Inggih sanes Prabu Sulakrama sing kudu tanggung jawab paman. Dituntut keadilane Gusti. Mula ing semono isun jaluk tenagane kabeh priagung Sindrejo bebarengan angkat jasad Sri Tanjung kuburaken kelawan cara sing layak. Lang seterusnya diusut digulat ini endi anane Prabu Sulakrama. Ayo diangkat jenazah. Ayo diangkat jenazah.